Kalau mau pindah dikasih 7 cakep. Oke, gagaman keluarin. Ya, jajan kaya. 7 ya. Oke, masih bersama Keroncong Logo. Gantian iku mau. Penggal Penggal oktav. Tapi nang gobas kok ya. Jenengan kali kula nang gobas. Apa kan teko juga udah. Ayo tenang-tenang. Tenang-tenang. Ngawan slow. Iki main mulai. Iki main gak apa iki? Iki lan-lanan iki ya, kadung usung-usung. Sakke wae. Iya, kancane gurung familian. Iki jalak aja banter-banter sik nggih Mas Kiki. Iki pun disiapno bukuke. Waduh, sikile wis mancal-mancal. Napa le, Pak? Cek, terkenang-kenang apa? Pak Kastu duwe langsune. Kenang-kenang bacanya. Terkenang-kenang wajahmu. Mabok-mabok. Siap motor iki. Pun siap. Ya, tarik kesin. Biru blok dhewe. Pun mulai iki to. Ya, pun tak asal dari sampai dari. Tenang-tenang. Sik madosi tek niki. Jeneng Pak Seger Pak Budi. Ingatan niku Pak Seger. Pak sini namanya Pak Budi. Lagi Pak Budi. Pak Budi Pak Seger padha ae niku. Budi yang seger. Pak Bluk. Pak Bluk, Pak Bluk. Oke, sampun kepanggih-panggih kula sentrol. Ya. Wes, Pun. sentrol. Oke, sudah ketemu. Lut. Ya sana. Sih, Pak. Main sih, main nggak sih? Pak Dino. Dino.
ben marai. Perhitung. Nek gak bareng yo Boten panen enak-enak cak ben ditutur nobar. oh ngoten. Atus kula jawab. Kowe basit Bilang nobar. oh ngoten. Cuma di Oke ya. Nah ini ndak Minarta niku Ya. mirip piringnya. Karena waktu sudah jam pukul. Sampai kali oke. Pukul saatnya diakhiri. Sampai jumpa. Tapi